nggak usah kumat-kumat. Harus minta mandi, panas kecapean deh. Wis jam ya ini lho deh, jam 10 mosok minta mandi. Makanya lek guyon aja nemen-nemen. Ora oleh goda-godakan, ora oleh tunjang-tunjang nunjang palang ngene enggak oleh. Gare kesel ngono kuwi. Nyapa? Wis meneng tak tunggoni nek kene enggak apa-apa, tak tunggoni. Bengi-bengi aku ngejak atus aku ya wedi anu apa katisen aku engko. Baru mbah-mbah sak pirang-pirang saiki arep jaluk adus, enggak usah adus. Wis meneng ya. Tak tunggoni nek kene, enggak usah ndelok bola rita aku. Meneng. Wis toh enggak usah. Besok aja mandi. Ya. Oke, Nak. Kamu kecapean ya, Le. Makanya aja guyon goda-godakan mbek abon, enggak usah guyon-guyon. Guyon iki enggak oleh nemen-nemen ngono kae. Nunjang palang gulung-gumbing kecapean kuwi terus ngono kuwi. Terus bingung ini terus ngejak adus. Ini sudah malam ini. Setengah 11 mosok kowe arep ngejak adus. Aku ya katisen. Minum susu ya. Minum susu engko ya. Kayak wong-wong ndelok bal-balan ben mulih dhisik ya. Iya, Nak, iya. Wis tak tunggoni nek kene. Kamu kecapean ya, Le. Aja sakit-sakit to, Le. Kamu lek kecapean bingung ngene iki. Ngejak adus bengi-bengi bareng ngejak adus.